Koro rawuh kakung Sumawana Putri. Lah punika tedane panjenenganipun Bapa Murdaka ingkang badhe nglaksanakaken Oh, that's a good one.
kakak pemicu kelas kowe. Ora kuat nandang oyo dino diblong ayu timbang ngono kakang lancer kene aduh saka jroning katon simbar manyuru tan sakaten kawang-kawang aku pengen wis makutu carimbit bebrayan wit kang jengsu yayi omah aneng paran pun kakang andulu ayai yen wit klopo basan katon glugu wong timbang ono brantane pun kakang yai njaluk opo wae tak turuti ngrasakna yen ora njaluk sandang kelawan pangan wae pun kakang bisa mimangkani dimas kaya mangkene iki sing ngarep ayo eling-eling putrane satriya kiri erina pantarane iki tansah kawi utang ning rasane tunggal bayune mas tak boyong ing kalon kapan sing harmanyu yayi